Pelana kulinane kan melu grup-grup dhewe jine laras. Coba to. Ora dijak. Ngebiki melu kene petek-petek ngebotne karo Surya Laras. Lagi to, alhamdulillah. Jane kan Cindy Laras ya main. Aku pilih abot anu Surya Laras. Lah ngopo bayarane akeh mulu. Apa iya, Mas? Oh, dan aku ya ngono. Bayaran iki ora sah dirembuk aku ya ngono. Lagi to. Akeh-akeh. Bali. Mau bakar